status Facebook yo ramene wes acara tahun baru. Iku piye kene ngadakno acara dhewe kok piye tahun barunan. Tahun baru cah enam mok ngene kuwi acara nek ndi kuwi? Aku yo aku yo durung dhewe. Tahun baru ngenes ya jomblo-jomblo ngene iki. Enak ngene wae tahun baru kene nek omah wae rasah metu-metu yo. Soale nek metu-metu iku kan rame. Kok kene lagi metu tuwa-tuwae iku kadang. Enak nek kene nggih acara bakar bakar ikan ya. Aku iwake kuwi apa nek Sarah? Aku kayu nek kayu. Iya apa? Rumane kayu yo. Sakdulu gak apa-apa. Kayu kan ngisi barang mepeng. Cah nama orang duh apa aku sak genine genine sak genine yo sini aku wae kowe sing bakar wis yo ngono aku sego bumbu aku nak gosong gak popol status e iki wis tahun baru acarane bakar-bakar yo tahun baru durung e wis ramene ngene do gawe status kene gak sah metu lah yo bertiga kan kompak ya kompak halo gelah Erin ini sok gua mau uwe Mbak Dita aku cah wedok ya. Ya Allah. Cah wedok. Wah, Sudita Devi. Ma, selfie kok kowe menceng-menceng. Aku ayo. Lupamu kok ora ketok ya. Kenapa kok ya? Mbak Sarah, Mbak Nia, kini kan tahun baru kan ono acara. Oh, bakar-bakar ya. Mbak Dita acara apa tahun baru? Sudita Devi kae gawe apa? Gawe apa kowe? Ke acara apa? Melu. Tahun baru aku ame arep ya. Oh iya ya. Paling apa? Ya nang yo lanangan wedhus iku. Iki ambil ya, aku malah gomblo gak payu apa. Acara wedhus e bangga. Ya Allah. Lapo le Mbak Dita kae moto-moto. Status Facebook lho foto profile kok nganggo aku ya Mbak lho iya iku Mbak iki maksud e piye iki Mbak Dita kok kanconan kok lho kanconan iki jenenge ya palsu umbah no iya meneng wae iya mesti Mbak Dita layak kok setiap po aku buat foto lho aku adus ku ya dipoto tau ya Allah terus aku turu buat foto lho Mbak Dita orang-orang aku kok nek foto-foto kok ngono tenan ora mbok nggo apa-apa ora tenan awas lho yo nek mbok nggo apa-apa yo ora iki nek aku bareng mau lho ae piye yo sik wis kowe kene telu kene aku ya wae aku wae Pak Dimo kan malam-malam. Yo wis kono-kono. Kene nang omahan yo. Omahan. Anak rumahan. Ora payu wae, ora payu. Wis nang ngecek, malah ngecek. Engko-engko kene ku. Kene ngenteni sing wis pasti. Wis rasa dadakno Mbak Dita ayo nyapu-nyapu. Heeh. Sore sore iki sampeyan ndi? Ya Allah. Kok nyapu kok ae kok. Pak Elponse. Cawedok aja kakean keluyuran yo. Ora aku ora keluyuran kok. Saya yo warai nyapu yo. Yo hati-hati ya. Nek ora ndang. Gore meneh ya. Nek bar bagian omah ya. Hati-hati ya. Aku tak nyapu sik ya. Gore meneh lho ya. Siap. Wah. Wah. Wah, dikirimi foto ngene karo kanca-kancane. Wah, ayu nih. Ini iki lho, cocok duwe yang wis jilbaban, ayu. Ije wonge kalem. Oh, bakale tahun baru. Jalan-jalan karo dekne wis janji. Ndingi jarene ape tuku parfum, jaluk kiriman, tak transfer. Aku iki karo cawedok iblobo nangger duwe jaluk duwe no tak wei tak balesane ah wah yo iki wah bakale iki yangku ame tak dono kanca-kancaku iki lho yangku ayu wah cocok wah kirimane lho Mbak Dita Mbak Dita loh, kok ada Mbak Dita? Loh, aku duduk Mbak Dita ya mas. Kok Mbak Dita iki Mbak iki? Dita, sayang. Loh, aja demek-demek ah mas. Orang mau rim kok.
aku duduk Dita loh. Aku Pak Ijo. Masa gak kenal? Lah iki barusan kowe tak iki kan kowe ngirimi gambar. Iki nganggo baju iki hitam karo iki. Baju Ponorogo. Aku dudu Mbak Dita kok, Mas. Orang Mbak Dita piye? Lah iki, iki. Wingi saya tak transfer. Loh, aja ngono kowe. Mas, aku ki dudu Mbak Dita, Mas. Aku loh, iki cenut. Lah Drogo iki sapa? Foto profile sapa iki? Terus iki sapa? Kowe mang ngumpul-ngumpul karo kanca nem. Ho, wong telu. Iki kirim aku. Loh. Masuk Mbak Dita. Mbak Dita. Loh, Mbak Dita iku bolokku, Mas. Mbak Dita dudu aku. Loh, tapi kan majam. Ini loh, Mas Eko. Sampean wis tahu video call karo Mbak Dita? Loh, kan kowe ra gelem nak tak video call. Dudu aku, Mas. Iki bener fotoku tapi aku gak tahu, Mas, karo sampean iku. Aja ngono kowe. Loh, memang aku ra tahu, Mas. Aja ngono, kowe iki tak laporno engko. Sumpah, Mas, dudu aku. Lah terus sapa iki? Iki. Ngene lho, Mas, mau lo sampean video call wae ambek Mbak Dita engko diangkat piye rupane ben sampean iki paham. Aku dudu Dita. Lho ora gelem kok. Dene nek video call. Hah? Aku dudu Dita, aku cenut, aku cenut. Wah. Payah iki. Wuh. Wah, iki jalan siji-sijine yo. Tak telepon iki. Modar aku wis tak telepone ah. Mateng aku. Wah. Layan kok. Anu. Tak telepone. Video call gue lah. Telepon tok malah engko ora. Ah. HP iki mbok piye? Ah. Piye lagi? Cinta. Ini cinta kok. Bentir iya buat jawab-jawab lambatnya aneh huluk dalam ini salah waduh nyau telepon ini alat orang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Yang. Halo. Ya Allah, Gusti. Ya Allah, rupamu kok ngono. Loh. Heh, pantesan. Heh. Nyapa? Wes ngene wae putus. Wes, mau aku bawa pusi aku. Aku bawa pusi aku. Mau aku kowe ngono. Apa? Lah aku jalan kiriman terus kok. Jebule kowe malah ngono kowe. Aku man curiga aku. Wis pirang-pirang dino. Ora bener delala iku mang aku petem. Mbak Dita ning dalan. Jebule kowe ngapusi aku. Iku Mbak Cenut bukan Mbak Dita. Heh to? Lah. Mau lapo kowe nangis? Lapo kowe nangis? Allah. Apa iku delok iku? Untumu. Ngono. No aku. Wes. Utus wae ra sido tahun barunan ra sido aku. Apa? Aku mbok apusi. Kok tega kowe karo aku? Untung aku mang roh. Iku mang Mbak Cenut ora Mbak Dita. Pantesan video kalau orang belum ternyata aku ngapusi aku yo he mau putus
Wes pokoknya putus. Dulu aku paham rambut jaji ngono. Kayak apa iku we? Apa blerutan aku? Allah. Mah. Wes. Wes pokoknya putus. Orang sido tahun baru putus. Ya.